Minum nih. Iki damel maem dan jenengan rantos riyin. Dah. Monggo jenengan aja riyin. Ajeng numpak becake jenengan niku lho. Jenengan aja riyin. Monto, monggo. Niki lho badhe nggih teng keliling pasar pon mriki. Pinten, Mbah? Oke. Ayo. Alun-alun apa pasar pon, ayo. Ayo alun-alun apa pasar pon, ayo. Pasar pon, keliling pasar pon, yo. Ayo, naik kok. Yo, yo wes. Wedi dah ulik-ulik, wedi. Ulik-ulik. Naik becak harganya ngeten iki sedinten angsal pinten ngene ya kita sama dhewe sampean tok iki ya. Oh lagi kali nggih nek biasane angsal pinten mana kok ora iki kok rong dino ya wis Pak kok rong dino gas kok dino are kepisan ngoten ya piye ya kandhane ngono teng alun-alun ketebian Mbak motor yo nyang alun-alun ya keliling alun-alun ayah kira tau numpak becak nak kapan kula boleh Mbak oh bu nggih tim bendinten nggih yang bendi ya bisa monggo menengok ayo Mbak iku lho ya lho isine kene kebo kae tletong tok kae tletong tok namine sinten jeneng Heri Mbak Heri jenenge kok sik enom pantesan fisike sik anu kasih enom wonten fisike 68 ya Mbak Heri Surodakan sumber gedong mangkal pasar pon ngajengan hotel niku tasik oh ngajenge gotong royong nggih gotong royong gitu ini kalau numpak becak bareng ini yeah. Naik becak dan cara ae mobil nih kemauan Mbak keliling sing numpak becak rene ngene. Anu ke pasar pon iki pas ning kene iki. Ngarepe hotel. Mas dino sing narik iki. Bagian. Durung narik liyane. Kadang rong dino ora narik kali dinten Mbah nggih. Kali dinten narik sini. 2 hari ya ora narik belum baik lho.
Mbah, nggih. Iki damel maem dan jenengan rantos riyin. Niki wonten sembako damel jenengan pun jenengan wangsul mawon istirahat. Nggih. Nggih. Nggih, amin. Damel masak nggih. Salam dhateng keluargane jenengan. Nggih. Matur suwun nggih. Enak. Udahnya langsung pulang dulu. Sakne. Itu langsung pulang. Langsung pulang ya. Nah, Mbak yo, kasihan yo. Oh iya. Wis bro, terima kasih. Aku tak lanjut. Sik. Anu. Tak lanjut lagi perjalanan untuk pulang.